Dhisik pun Kakang kepengin nglairake gembiraning atiku. Wiwit Siadi dadi ratu ana Ndarawati pun Kakang dadi ratu ana Mandura. Lagi sepisan iki negara Mandura ketamuan Ratu Ndarawati. Ning yen Prabu Baladewa medhaya bola-bali. Lah, ya sabak kaya mengkono mau kanggo netepi jejeging adil ing atase sedulur, ayo padha tilik genti tinilik. Aja mung pun Kakang kang luwih tuwa kudu tansah teka marang Ndarawati. Nanging ana dina ingkang prayoga iki Siadi kudu teka marang Mandura. Yayi. Sawetara lungguhmu sira paran padha raharja, Yayi. Saderengipun kula matur menapa pendangonipun Koko Prabu langkung rumiyin kula badhe ngaturaken menapa ta sababipun dene kula mboten ate tuwi dhateng Mandura. Menawi mestanipun miturut petang kula ingkang langkung enem kedah langkung segep sowan dhateng Mandura nanging inggih waleh menapa Koko Prabu? Mumpung ngarengi dinten prayogi menika pinten genging klepatan kula nyuwun gunging pangapunten dipun lebur ing dinten menika. Kaping kalihipun inggih waleh menapa wontenipun kula mboten ate sowan dhateng negari Mandura. Persajan kemawon ripaduka ing Ndarawati ndawek repot angembat praja. Yayi. Yen nggonmu ora tau tilik marang Mandura mau menggunakake dasar repot ngembat praja. Mongko tok pamerake marang pun Kakang kuwi apa ora kleru. Mara gage saiki tumen sing genep. Sing tukang ngembat praja kuwi ora mung Yayi Prabing Ndarawati pun Kakang iki uga kulina ngembat praja. Bisa dinggo mbetakake endi dina kang kudu makarya lan endi dina kang kudu libur.